konangan kowe ta. Ngomong kok njur kaya ngono iki. Lho iki teko nang kene nah. Kosek. Lho kosek, iki kita omong apa? Aduh, cilaka iki. Aduh. Wah, keterucut iki. Wah, wis. Kosek. Konangan kowe ta. Ngomong kok njur kaya ngono iki. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Sembah mampet kula kunjuk sang bekti kula. Selasa digawe-gawe ulun ngerti kita sapa ayo. Lah kok iso dadi kaya ngono? Nggih kula kepengin nyelametaken dhateng pun Bapak Semar. Ayo, Janaka kok nyebut Bapak Semar. Wis konangan iki. Wis pun kula bloko sutane sampeyan nggih omong-omong jitet cangkeme. Dewa arep dijitet cangkeme. Bapak kula teng pundi Ulun? Lah kok iki iso dadi Janaka piye? Wis oke sing bantu. Wong apik niku bakale oke sing bantu. Bapak kula teng pundi? Bapakmu didokok nang pinggiring Candra Dimuka. Alah, Pak, kok lekani ngaya temen. Semaris mecicil. Petro lambene wis banyu. Gareng mripatis drubung laler. Edo mati kabeh. Dewa, kula nyuwun pengayoman Pukulun. Kula mboten kepengin bapak kula sami pejak kados mekaten merga pokal gawenipun Pukulun Sang Hyang Bathara Guru. Kula suwun ing ngersanipun Jawata. Ingat ingsun semedi. Ora pati-pati weruh barang apa wae. Sampun kepareng mitulungi dhateng kula. Nyono lho Gering. Ora dadi ngopo. Ya mergo iki wis dadi kewajibaning bendara marang Ponokawan. Nun nggih. Ngaturaken panuwun Den. Tiba wedhe-wedhe Kakang Semar. Kula ngaturaken panuwun Ndara Dipro. Petro. Iya Petro. Ora apa-apa. Lah kok dadi iso padha ana ing pinggiring Kawat Candra Dimuka. Do adem apa piye? Mboten ndarahe bakal gawene Pukulun Bathara Guru sing kula kali Bapak Ali Petro disirnake. Aku dadi terus ndara sing iso milujengke kali kula. Iya, panjenengan pitulunganing dewa. Dewa sinten, Ndara? Dewa Gedhe Turdana. Ya omongane kok kaya ora Ndara Janaka ta iki. Hooh, rumah aku kok kaya gedhe ning gegeden. Justru. Kok sik tak deloki. Wah, piye? Tak deloki. Wah. Piye? Weh lah setan kok. Lah bocah iki entuk sandangan saka ngendi to? Wedhus tenan kok. Sapa ta, Pak? Wah, terbelok iki. Wadut ora. Kok dadi kaya ngono? Sapa to reng? Wah, oh ya. Oh apa piye? Ndara Janaka? Apa? Muni apa kok cangkeme kaya ora kompak. Apa nolo garing. Matamu kok kaya reting. Reting udah 70 mesti. Sing sok nguneke kaya ngono kuwi, sing sok nguneke mata kaya reting udah 70 ki meng Bagong. Ayo. Ayo ngaku wae. Sakaremu. Oleh ya ora apa-apa wis. Mangsa barang sakaremu wis. Bebas wae pokoke. Oleh imbal nek perlu imbal. Lah kok dadi Ndara Janaka. Wah, jan wis.
Iki kok dadi mbuh. Ah, ngandel ra. Muni mbuh ketok. Kowe kudune matur nuwun karo aku wis tak uripke. Semar barang kuwi malah. Wis iso wujud kaya ngono iki apa? Mbah, wis ora usah do takon. Sing penting aku lakon bengi iki. Oh iya. Terus lakon piye? Ki ngene, Tru. Piye? Kayangan suwung. Lho, Bathara Guru? Wah, wedi ora. Lho. Apa? Wah, domongi kok. Dhek ngentokke guntur geni guntur angin. Aku ngentokke guntur cuci motor. Wah. Kula nuwun. Wah. Assalamualaikum. Wategok. Sapa lu? Nek suarane kok kaya anake Semar. Wah, ya kuwi anu ingkung kuwi lebokno kuwi. Sego-sego kuwi lebokno kuwi, buah-buahan kuwi lebokno mangan entek-entekan kan. Wis teko Bagong dibukake ah ya ponakane kok ya. Wah, ngopo? Bukake wae. Ada perlu sama Diko. Yo tak bukake sabar. Wis buka kok wae. Lho, wis buka. Wis tak jugil. Ora edan gawe lawang kok dijugil. Kene le, kene gong ngene le, kene gong ngono apa? Ngono ya wae. Yo. Wagut gati nyomawukyat ira wang-wang sembah bektiku ya Pakde ya tak tampa Pakde mbilung bektiku ya Pakde ya tak tampa Bagong Cak Bagus kok omahmu wis beda Pakde beda piye? Kok nyenyet? Ora ana apa-apa. Weh, gleleng. Kae dhuwur kae lukisane sapa ya, Pakde? Ayo lukisan aku nganggo sandangan Jawa. Lho kok kaya celeng. Lah. Ya sekarang sing gambar ya ora pateo iso. Mula ya wagu bentuke. Heeh, Pakde. Apa? Aku ngaturke bekti. Ya tak tampa. Pakde mbilung mbok gawe-gawe wedang ngono Pakde. Wah, malah di wong tuwa dikongkon. Ya tak gaweke. Senengamu apa? Kopi. Ya. Pahit apa legi? Pahit. Legi ngopo? Kopi kok legi. Jane eneng ngopo? Sepisan aku silaturahmi, Pakde. Ya. Tak tampa. Karang ya suwe ora ketemu karo Pakde. Togok. Kangen to aku mestine. Heeh. Menungsa kok. Lah iya. Sing angka loro aku ngaturke berita lelayu. Lho. Berita lelayu. Heeh. Sapa sing ora ana? Adimu. Ora cangkeman, Gong. Cangkemmu.
Malah ngunekke. Lah kowe iki tak unekke aku ki pakdemu nek ngunekke bocah cangkem ora ya sabure-sabure to. Kok malah genti ngunek-unekke wong tuwa. Ngene ya Pakde, rasa nesu dhisik. Aku tak matur karo Pakde. Heeh. Bapak kuwi nganu, apa jenenge? Digawa karo adimu. Adikku sapa? Bathara Guru. Lho, digawa sebabe. Ha critane rak aku ki kepengin bangun desa. Apik kuwi. Kowe dadi pengareping kawula kudu wani bangun desa. Bener. Ning aku entuk sasmitaning Jawata. Nek ku bangun desa kuwi iso rancak niring sambikala nek ditumbali ya kuwi ingkang winastan pelem pertangga jiwa lan jambu dipa nirmala. Bapak ngendika, Bapak Semar ngendika kuwi anane ning kayangan, bener wae, Dik? Bener. Kuwi panganane dewa. Arane pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala. Terus aku pasrah karo bapak, wis Pak nek ngono mangsa Baranga jare bapak kuwi Sang Hyang Ismaya, kakane Bathara Guru. Mestine bapak iso sambung rembug karo para dewa. Bapak terus matek aji pamengkang, pameling. Terus Bathara Guru teka. Oh, teka ning ngomahku. Bapak omong Bathara Guru gandeng Bagong ki ya ponakamu. Ki arep bangun desa ki ora tok bantu ora kelakon. Terus gurune muni piye? Gurune muni ngene iki, anak-anak ngono. Mbok ora clemongan kok ngomong susu apa, Bang? Aku seneng nek Pak Dene suwi cangkeme iso mlembung. Mlebu dengkulmu mlocot. Bathara Guru ngendika ngene iki. Kakang Semar, aku sakula purun maringaken pelen pertangga jiwa ning sekilone 4.000. Pelen pertangga jiwa kok didolku ngomong sapa? Apik tenan kaya apa? Kaya iwak apa? Iwak brontak lho. Nek nesu saya mlembung. Ning kula kepengin titah siji sing mboten nyembah kalih kula, mboten tata krama kalih kula, kedah tata krama kedah nyembah. Lah titah mau sapa, Bapak? Bapak kon nyembah karo Bathara Guru, kon basa karo Bathara Guru. Aku rak muring to, Dik. Ah mestine wong tuwa kok kon basa karo adine. Lah iya. Bathara Guru unek-unekke. Lah jenenge kowe kuwi kewanen kaya ngono kuwi. Bathara Guru kuwi dewaning para dewa kok tok unek-unekke. Sik, Pakde, salonmu dicilekke sik. Salon ndi? Lah kuwi ngisore rong kaya horen. Horen dengkulmu mlocot ora. Aku nesuwi mergo aku mbelani bapak geger. Oh, terus geger perang rame kae dewa-dewa kalah karo aku karo Gareng karo Petruk. Aku Bathara Guru kuwi maju nggawa drei. Ngundrahi lambemu kuwi nggawa ces trisula. Aku mundur mlayu. Bathara Guru adreng arep mateni karo aku arep cemplungke ana ngendi jenenge Pakde sing nggone nyiksa wong kuwi? Ngendi? Kuwi lho. Apa jenenge? Kawah. Sikidang, Wulan Dieng. Kawah Candra Dimuka. Kawah Candra Dimuka. Bapak ora trima. Wis Bagong tak wakilane. Gareng ya ora trima, Bagong ya tak wakilane. Petruk ya ngono. Petruk ya makili aku dadi jak munggah nang kayangan, Pakde. Piye perasaanmu, Pakde? Mula aku sambat karo Pakde Tomi. Toga kuwi supaya mbantu karo bapak aja nganti bapak tekan ning sirna, Pakde. Manik Maya kok mesti ngono ya. Mula kowe tak kandhani ya, Gong, aku sakjeke wiwit medhu ning jagat aku nek kon ketemu Manik Maya kuwi moh. Merga nuwun sewu arep kae dewaning para dewa ning atine urung resik. Lah iya, aku iki ya gumun. Kok bapak kok ning jagat, Pakde Togong ning jagat kok Lek Manik sapa? Ora adine bapak tak undang Lek Manik Maya ki kok gedangkrang ning kayangan iki lho.
Kan ora adil kuwi. Mergane ya mergo Manikmaya le sengit karo aku, sengit karo bapakmu ki wis jaman enom. Kok padhe dadi elek. Ambiyen aku mbiyen kon diapusi karo utawa digawe dikrenah jenenge dipitnah. Wo, karo Manikmaya karo bapakmu ki aku dipitnah. Wong aku ming gojek, ming ngajar atos sing balung mleting kulit dilaporke karo Bapak Sang Hyang Tunggal. Monggo ling nglaporke Manikmaya muni kae Tejamaya karo Ismaya do gelut kepengin dadi dewaning para dewa. Sang Hyang Tunggal nesu. Sang Hyang Tunggal sapa? Bapakku, lho bapakne bapakmu kuwi mbahmu. Weh, isih urip? Isih. Arep rono aku. Lho. Ngerti dalane apa? Ngegrab. Ora diterke. Ku tak omong critane sik to. Ah iya terus piye? Bareng ngono aku didukani karo Sang Hyang Tunggal. Didukani karo Simbah. Tejamaya Ismaya kok kelakuanmu kaya ngono. Padha regejegan ming kepengin dadi dewaning para dewa. Kowe tak dadekke dewaning para dewa nek Tejamaya iso nguntal gunung pagering jagat sisih kulon. Ismaya iso nguntal gunung pagering jagat sisih wetan. Terus aku yo niat gunung mau arep tak untal, cangkemku tak ambake nganti kepleh-kepleh kaya ngene. Mbok sok diwiru, Gek. Cangkem kok diwiru, men rapi ngono lho. Bapakmu yo adreng wedi dawuhing wong tuane, pagering gunung sisih wetan diserot. Mula saparuh gunung mlebu ning wetenge bapakmu kuwi, mula wetenge kepleh-kepleh. Terus dadi elek kabeh. Terus dikon mudhun ning jagat sing dadi dewa Manikmaya. Pancen kae kesasapan jiwa kamanungsan tegese kesasapan watak sing elek. Mula tekan seprene janjane Manikmaya nek karo aku ki ya gething. Mula aku emoh nek ketemu karo bapakmu ya gething. Mula bener jagat ki eneng siji wong sing ora nyembah karo Bathara Guru ya mung bapakmu kuwi. Ah iya. Ha iki bapak wis digawa karo Bathara Guru ditumpake patroli. Karo Gareng karo Petruk. Ra ora mung dipatrapi paukuman karo Bathara Guru. Wah, apa? Aku njaluk tulung wae. Njaluk tulung apa? Gandeng kowe kakangne bapak. Mbok bapak ditulungi, Pakde, mesake. Nek tenan-tenan cemplungke kawah. Aku rak kelangan bapak, aku rak kelangan Gareng, kelangan Bagong to, Pakde. Togok malegak legok trembilung kang sarawita. Nek aku sing munggah ning kayangan ndak kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan, Gong. Nek kowe arep bantu karo bapakmu, kowe tak dandani, kowe tak bantu. Dandani cara apa aku? Ya pokoke manut karo aku, tak dandani wong sing mlebu metu ning kayangan ning ora ana sing ngelekke. Sapa? Dewa? Ora. Titah wae. Ning kowe gelem ora? Sing mlebu metu kayangan dadi kekasihing dewa kuwi ming bendaramu Raden Janaka. Mula kowe tak dandani kaya dene Raden Janaka. Oh, ana wong tuwa tak plintir cangkeme tenan. Ketoke aman, ketoke tentrem. Engko nang ati Janaka sing tenan ngerti. Apa ora dipecah sirahku? Ndaramu ki wong awas, ndaramu ki wong pinter. Nek ngerti kowe sing dadi Janaka ora nek nesu malah sajake seneng. Weruh polahe beda karo wadat saben. Ngono ya? Ha wis apa-apa wis. Bagus ya aku. Bagus kaya Raden Janaka plek ora geseh. Wah. Arep golek rondo sih aku. Aja dinggo kurang ajar ora sak penake. Lumayan ya nyaut-nyaut siji loro. Wis Pakde ganti sabda Pakde. Yo, saiki kowe sedakep. Ning nek wis dadi ora gleleng lho. Ora tak nggo nulungi bapak kok gleleng. Wis yo.
tak suwunke karo sing gawe jagat muga-muga isa kasembadan penjangkamu bisa wujud Raden Janaka kowe le anakku cah bagus Bagong. Oh Pakde. Mara Sang Arjuna esmunya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuh niran padha kadang ayu taya wantah lho apa ora gleleng piye saiki to rasake awakmu piye? Edan kaya bar perawatan. Tanganku halus banget ya, Pakde. Kowe iki wis dadi Janaka kok padha Pakde. Tegep. Malah kurang ajar ta iki. Wis baguse ora jamak kaya ngono. Lam-lam perjiwatan baya mirabaya ingsun. Sun remuk dadi ndika. Wong ayu jagat Dewa Bathara ya jagat pangestungkur iki ana baya kok iso ngadeg malah kewirangan toga kowe wis kowe munggah ning kayangan mlebu metu kayangan ora gelem ana sing iso nyegat karo kowe arep ngopo arep suluk rasa nganggo suluk Pak ming mulat mara ngono ta nek Janaka ki? Heeh. Wah. Sik go, suka tenan iki sing mlebu ning awakku ki. Apa? Kewan cilik-cilik iki lho. Heeh. Cekelke, Nduk, cekelke. Ayang siren sawetawis. Ngrisi marahi ora iso konsentrasi. Wis. Candiak kowe modiara. Ngono ya, Kak? Nggih. Wis aku tak mangkat nang kayangan iki ndak salah ketinggalan bis. Munggah ning kayangan, Gong. Sing ati-ati ya, Gong, tak dongake muga-muga kasembadan nggonmu nyelametke wong tuamu. Iya, Togo. Bilung. Kula wonten dawuh, Ndara. Boroke ditamban. Tukokno bedak doris. Bedak kirik milung. Tak basanono malah nyelekit ning ati. Wis ngono ya, Pakde, aku nyuwun pamit ya. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik.
Semarika den prayitna semuriris semuriris eko balik Kakang Ismaya Kakang Semar piye Bathara Guru? Aku saiki wis ora kaya biyen. Aku wis lungguh ngisor. Ya mung nggonku arep ngaturake tata krama sarana atur basa krama. Ya mung kudu nata ati dhisik Manikmaya. Kakang samanggestunipun sedaya menika namung lelamisan. Krana menapa? Kula ajri wiwalating dewa menawi ngantos kula meksa dhateng jengandika Kakang supados nglenggahi tata krami dhateng ingkang rayipun Manikmaya. Kakang menapa ing sampun kula aturaken menika kula jabel. Malah sakmangke Kakang Semar kula dherekaken rawuh wonten ing Kayiwangan sayekti sakmangke supadosa Kakang Semar saged ngraosaken kanikmataning kahyangan. Lah piye to? Lah kok kowe molak-malik ki piye jare kepengin ngukum karo anakku Bagong, aku wis dadi wakile wis aguk. Aku mbok kon nyembah aku ya bakal nyembah, mbok kon basa aku ya bakal basa. Supaya apa sing digayo dening anakku Bagong bisa kasembadan. Sampun. Kakang Ismaya sampun ngantos dipun penggali babagan atur kula ingkang nalika semanten mapan wonten ing jagat. Namung sakmangke estunipun atur kula menika kala wau mboten lair kandhasing batos Kakang Ismaya. Wah, lah terus inggih sejatosipun sakmangke malah keparenga dinten sakmangke gandeng Kakang Ismaya sampun mapan wonten ing Kayiwangan. Monggo kinarya tandha bektinipun kadang taruna tumraping kadang werda. Kakang Semar sakmangke kula sugata wujuding plemer tangga jiwa miwah jambu dipanirmala. Kakang Semar ingkang estunipun menika dados jangkeping dewa kedah ngraosaken nikmating plemer tangga jiwa menapa dene jambu dipanirmala Kakang. Wah ora ngamuk nyono lah kok dadi malik grembyang kowe Manikmaya. Waduh ora sida mati to. Oh, lha piye? Bathara Guru paring pangandikane kabeh mau ming lelamisan. Ora kandhas lahir batin ki. Wah, ya matur nuwun. Malah bapak dijak mak emplem. Kowe doyan ora? Oh, doyan. Peloke. Doyan tetepan reng aku. Ampel mertangga jiwa ya ora doyan piye? Mertangga jiwa ki darane para dewa kok. Menawi Kakang Semarestu kersa mangke sugata menika badhe dipun aturaken anak kula pun Bathara Indra Kakang. Lah nek aku ki mung kari manut, Nek mbok paringi ya tak tampa dene ora ya ora apa-apa wong. Alamku karo alammu ki wis beda. Kowe ning kahyangan, aku ning donya. Ya jaragan aku pancen durung tau mangan pelemper tangga jiwa, jambu dipanirmala ewa dene mbok paringi. Aku ya mung iso ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan Manikmaya. Miyat langening kalangguan aglar pandan moncar tinon lir kekonang samsara tetan padhang kasor lan pajaring purnaming gegono dasari mangsa katiga. Indra kula wonten paring adhawuh
Cawisna Pelemertangga Jiwulan Jambudipun Nirmala dimen didhahar dening Kakang Ismaya kaya ingkang wis kulun dawuhake lawan jeneng kita nun ngestaken dawuh nyuwun pamit pulun sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bathara Indra lang-langing dia mangung-mangung kanduan rimang leleno tanpa kanen Koten prayitna semuri resika balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi munggo Kakang Semar kula aturi angrahapi Pelemertangga Jiwulan Jambudipun Nirmala Kakang Nayantaka keparenga kula aturi ngraosaken nikmating dedaraning para Jawata Kakang apa ya anak-anakku mbok keparengake ngrasakake nadyan Ula Garing lawan Petruk ugi kula dawuh supados ngraosaken nikmating Pelemertangga Jiwulan Jambudipun Nirmala waduh matur sembah nuwun pukulun dene paduka kula sampun paring palilah kula ngraosaken wujudipun Pelemertangga Jiwa matur sembah nuwun pukulun dene sampun paring palilah dhateng pun abdipun Petruk ora usah dadak sangga runggi walang ati pono kawan garing apa dene Petruk maragake ora hapono yata laruta saking godha sang Karakala yen namutusa sang Sri ing Kilurah Semar Nala Garing tuwin Petruk wis datan anggraita nalika semanten Rahab nggenya andhahar wujuding Pelemertangga Jiwa Jambudipun Nirmala parandri mangke datan graita bilih sampun dipun campuri wujuding wisa daru beksi miwah racun sawise nggenya adhahar katingal bingung-bingung Kilurah Semar Badranaya tuwin Atmaja kekalih Kantaka plak kapidra datan enget Purwadaksina Semar Petruk apa dene Garing kita ora ngerti lamun kabeh mau wis ulun campuri nganggo wisa racun aja nganti astaning Manikmaya keregetan kelawan kuandaning kadangku dhewe Indra wonten timbalan papakno ana ing pinggiring candra dimuka samengko wahyaning mangsa kala ulun pribadi bakal nglundhungake kuandaning Kakang Ismaya Garing apa dene Petruk ana ing telenging kawat lho niki ngestaken dawuh paduka pukulun kaya
kaya ora ana ingkang ngepalangi marang kalandhaning Bathara Guru. Titah ingkang ora gelem nyembah, titah ingkang ora gelem tata krama. Ya kuwi kadangku tuwa dhewe Kakang Ismaya Sirna Margalayu. Mung kari nyemplung aku ning telenging kawah Candradimuka. Nonamit pasang Kalimantabe. Tinebena ngila duni dumawahing tawang-tawang pikulan. Kula ingkang sowan bukulun ingkang wayah pun ing madu kesma. Pun Janaka ya Sumarta Margana Kumbang ali-ali Pilikiti ya sang Kunti lisis ingkang sowan bukulun kocap kacarita kaimet kecap campuri merica praptaning Raden Janaka nyerbaba pindha sata lininting sata manggih krama diwejo bukulun kula ingkang sowan bukulun kekatone ane wandane apa ya lali aku kaya lapar manuke mabur enak kowe endahe patinge perkleper manuke gundul Om ilahing Mastuna Sidam Sekaring bawana langgeng iki kaya titah ulun Arjuna mekaten bulun Arjuna padha kanthi raharja sak praptanira mulan-mula sang Arjuna semaya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuh niran padha kadang ayu toya andale toya kasinggihan mekaten bukulun ing wayang ing madu baru kula pun Arjuna bukulun wayah kulun Janaka inggih pun Permadi iya Permadi inggih pun Kunti Dewi Badsuk inggih Margun Bapak Pendi inggih Raden Suparto iya ulun ngerti jeneng kita kuwi cacahe pirang-pirang bulun sembah kula kunjuk ngersa cenila paduka iya ulun nampa akarya bombong diasulun ora lihat pangestu ulun tampan ana kula pending jimat mari pindaning kesendet-sendet Arjuna wonten timbrane ngadhawuh ana wigati apa dene jeneng kita sowan
Janaka kok ngorok kok kaya sekaten. Arjuna nendang. Apa to sababe jeneng kita sowan? Sebab akibat. Sangklenging sepisan tukul namung badhe nyuwun prisa. Yo Arjuna apa? Menapa sababipun? Dene Pak Rebo lairipun dina Kamis. Arjuna kita kuwi sowan dewa. Aja sembrono. Pukulun. Sowan kula sumaduka wangadi. Pukulun. Mboten sanes kejawi namung ngupadi. Wonten pundi Ponokawan kula? Ponokawan sapa? Ai. Ponokawan kula Pukulun. Ponokawan sapa? Baron kalih Bagio. Ponokawan kita ateges ya kuwi Semar Garing lawan Petruk kesinggihan Pukulun. Awit kula mangertos Pukulun. Bila kula nampi pelapuranipun masyarakat saking kalangkan jembal Pukulun bilih Kakang Semar Garing menapa dene Petruk minggah wonten ing arti Siulaulu. Inggih menika Kayuwangan Suralaya. Pukulun kula nyuwun dawuh. Menapa Pukulun prisa dhateng Kakang Semar tuwin Kakang Garing lan Kakang Petruk. Arjuna wonten dawuh. Ngertiya pancen Semar Garing lan Petruk sowan ana ing Kayangan. Lha dalah. Menawi mekaten leres kita bisa ngerti sapa sing maringing pirsa Mairot. Menika klebet paranormal. Mekaten Pukulun. Ngertiya inggih. Yen to Semar Garing lan Petruk samengko ulun papanake ana ing pinggiring kawah Candra Dimuka. Aduh Pukulun. Kenging menapa mboten dipun papanaken wonten ing pinggiring rut kemawon. Sabab Semar Garing lan Petruk bakal ulun cemplungake ning kawah Candra Dimuka. Arjuna pamekancing-kancing mangat kelap-kelap lerkin bener ora iki cincingane gol pamekancing-kancing langit kelap-kelap katon lerkin caneng risang-risang mawe gandung ajep lerkin caneng risang mawe gandrung sabaran kadulu ukir moyak mayit. Arjuna wonten paningan dawuh kena ngapa sebabe kita tumuli ngadeg jejet padha kalawan jeneng ulun. Pukulun kula mboten narimakaken dene Pukulun sampun wantun gendhak sikara kalian pun Kakang Semar Garing menapa dene Bagong. Kula mboten narimakaken sabab Semar Garing Petruk menika ponokawan kula. Kula mboten narimakaken Pukulun. Menawi Pukulun badhe mejahi dhateng Kakang Semar Garing Petruk
Kula suwun sampun ngantos sedaya dipun pejahi mangke menika pejahi sedaya peteng sanget kula. Kula suwun kanthi sanget paduka pukulun menapa menika mangsulaken Ponokawan. Mulai boten mangsulaken paripaksa kula wantun kaliyan paduka pukulun sesembahan kula pukulun Sang Hyang Jagadgiri Pratingkah. Kula ingkang boten narimakaken menawi saged kahayangan badhe kula obra-abri kula. Arjuna, yen ngono kita wis wani kelawan jeneng ulun. Gangge menapa kula kedah ngetingalaken Darma. Gangge menapa kula kedah ngetingalaken Darma Wisata tambah kula. Gangge menapa kula kedah ngajeni kaliyan paduka pukulun menawi pakulun. Sampun boten saged dipun ajeni. Kula ingkang boten narimakaken yen ngono kita bakal ulun tibani guntur geni guntur angin. Lebur tumpur tanpa dadi monggo pukulun kula trimaringaken guntur cuci motor guntur geni guntur angin boten ajil. Arjuna, kita kenggonan apa teka kita ora temama wujuding guntur geni guntur angin. Kula sampun kenal guntur langkung saking selangkung taun. Mila guntur mboten purun nemahi dhateng jasad kula. Yen ngono kita bakal ulun tibani Cestri Sula. Pukulun kula gadhe pusaka Cestri Yamin. Menawi kula tamakaken kalian sak marwanipun panjenengan badhe cilaka. Tampanana Cestri Sula kelakon njebluk dada kita Janaka. Mastu nama sidam skaring bawana langgeng. Janaka, lha kok dadi kita digdaya kaya mengkono. Cestri Sura Ratemama pukulun sampun mlajar kula ingkang badhe ngruwajengan dika pukulun aduh ketiwasan. Ora kaya, ya kandhani ngeyel ora. Ora nyono babar pisan lah kok Janaka kok digdayane kaya ngono. Lho iki teko nang kene nah. Kosek. Lho kosek kita omong apa? Aduh cilaka iki. Aduh. Wah keterucut iki. Wah wis. Kosek. Ah, konangan kowe ya. Ah, ngomong kok njur kaya ngono iki. Kula ngaturaken bekti kula konjo pukulun. Kula ngaturaken bekti kula konjo. Sembah mampet kula kunjung sang bekti pukulun. Serasa digawe-gawe ulun ngerti kita sapa ayo. Ha kok iso dadi kaya ngono? Nggih pukulun. Kula kepengin nyelametaken dhatengipun Bapak Semar. Ayo, Janaka kok nyebut Bapak Semar. Ah wis konangan iki. Wis pun kula bloko sutane sampeyan nggih omong jitet cangkeme. Dewa arep dijitet cangkeme. Bapak kula teng pundi pukulun? Lah kok iki iso dadi Janaka piye? Wis oke sing mbantu. Wong apik niku bakale oke sing mbantu. Bapak kula teng pundi? Bapakmu ditokok ning pinggiring Candra Dimuka. Alah, Pak, kok lekani ngaya temen. Den klumbruk kok kumban. Modar kabeh. Semaris mecicil. Petro lambene wis banyu.
Bareng mripatis drubung laler. Edo mati kabeh. Dewa, kula nyuwun pengayoman Bu Kulon. Kula mboten kepengin bapak kula sami pejah kados mekaten merga pokal gawenipun pukulan Sang Hyang Bathara Guru. Kula suwun ing ngersanipun Jawata. Ingat ingsun Semedi. Ora pati-pati weruh barang apa wae. Ora pati-pati ngambu ganda apa wae. Ora pati-pati kumecap. Ora pati-pati mikir apa wae. Ora pati-pati obah muga-muga dewa ngijabahi apa sing dadi panyuwunku. Wah, garap. Ngaturaken panuwun Gus. Sampun kepareng mitulungi dhateng kula. Nyono lho Gering. Ora dadi ngopo. Ya merga iki wis dadi kewajibaning bendara marang Ponokawan. Nggih nggih. Ngaturaken panuwun Den. Tiba wedha-wedha Kakang Semar. Kula ngaturaken panuwun Ndara Depro. Petro. Iya Petro. Ora apa-apa. Lha kok dadi iso padha ana ing pinggiring kawaca Dradimuka. Do adem apa piye? Mboten ndarahe bakal gawene Pukulan Bathara Guru sing kula ale Bapak Ali Petro disirnake. Aku dadi terus ndara sing iso milujengke kali kula. Iya, panjenengan pitulunganing dewa. Dewa sinten to? Dewa gedhe tur-tur. Ya omongane kok kaya ora Ndara Janaka ta iki. Hooh, kok rumah saku kok kaya gedhe ning gegeden. Justru. Kok sik tak deloke. Wah, piye? Tak deloke. Wah. Piye? Weh lah setan kok. Lah bocah iki entuk sandangan saka ngendi to? Wedhus tenan kok. Sapa ta, Pak? Wah, terbelah iki. Badut ora. Aku dadi iso dadi kaya ngono. Sapa to, Reng? Wah, oh ya. Oh apa piye? Ndara Janaka? Apa? Muni apa kok cangkeme kaya ora kompak. Apa nolo garing. Matamu kok kaya reting. Reting udah 70 mesti. Sing iso nguneke kaya ngono kuwi, sing iso nguneke mata kaya reting udah 70 ki meng Bagong. Ayo ngaku wae. Sakarmu. Oleh ya ora apa-apa wis. Mangsa barang sakarmu wis. Bebas wae pokoke. Oleh imbal nek perlu imbal. Lah kok dadi Ndara Janaka. Wah, jan wis. Iki kok dadi mbuh. Ngandel ra. Muni mbuh ketok. Kowe kudune matur nuwun karo aku wis tak uripke. Semar barang kuwi malah. Wis iso wujud kaya ngono iki apa? Mbah, wis ora usah do takon. Sing penting aku lakon bengi iki. Oh iya. Terus lakon piye? Ki ngene, Tru. Piye? Kayangan suwung. Lho, Bathara Guru? Wah, wedi ora. Lho. Apa? Wah, domongi kok. Dhek ngentokke guntur geni guntur angin. Aku ngentokke guntur cuci motor. 5 kali cuci 1 kali gratis. Semprot Bathara Guru kontal. Apa? Saiki Sela Kandawaru Binangun suwung. Terus aku sing arep nggoni. Ya.
ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Iya iya. Kresna ulun tampa. Ulun ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya iya. Arjuna ulun tampa. Para guru aku ngaturke sembah. Iya iya Werkudara ulun tampa. Wonten menapa pukulun? Mlajar-mlajar Arjuna. Janaka kula wonten paring adhawu. Kita aja banget-banget nggone gawe wiranging Bathara Guru. Apa kira-kira isih kurang kanugrahaning kadiwatan ingkang kita tampa? Lah kok kita gawe wiranging Manikmaya. Arjuna, ingkang sekawit kita sowan ana ing Kayiwangan. Gawe wiranging Bathara Guru teka saiki wis mapan ana ing kene. Lho, Janaka ana perkara apa? Pukulun. Kabedhau dada kula kapendheta manah kula nembe menika kula mapan wonten ing papan mriki. Mila nyuwun pangapunten. Kula sepisan kemawon dereng minggah wonten ing Kayiwangan. Lah banjur sapa wewujudan kita ing mapan ana ing Kayiwangan Janaka? Motar. Gegeg sebar. Kula kepiye Kakang? Iki kok aku kok ngedep kaca rias-rias. Janaka wonten dawuh kurang ajar. Sami jebles kalian kula kok Prabu. Ya kok sik ning ngrasane susik. Ora rasane susik lah aku ki gumunku kok Janaka kok ditutke Panakawan, mongko Panakawane kok ora ganep. Kowe mundur sesek. Badhe kula suduk mawi curiga. Ayo ati suduk kok. Suduk genti-enti ayo tinosi. Mundur sik. Mundur sik. Nggih ngestaken dawuh. Tak rembuke aja kuwatir. Kadanging pun Kakang Dimas Arjuna. Apa Arjo? Sinuwun Ndarawati. Koko Prabu. Koko Prabu semban kula kok Prabu Jimat ndeng. Koko Prabu ngaman kula. Koko Prabu Ndarawati. Koko Prabu. Ming muni Koko Prabu kok mengap ambane Koko Prabu. Janaka wonten dawuh. Piye? Wonten dawuh. Lah kok si Adi nang kene? Nggih sampun sawetawis Prabu. Piye? Sampun sawetawis Prabu. Si Adi ngopo nang kene? Dharma Wisata. Alias pekenik. Wis konangan ya iso. Omongane ngawur ngene. Arjuna, Janaka. Wonten dawuh. Kowe iki nek tak timbali nek aku seru-seru, mesti kowe ya seru wong kowe karo aku iki ra iso pisah. Arjuna, wonten dawuh. Iya, konangan. Wah, mudar ora. Wis candhak. Wis aja tok kapang-kapake, aja tok kapang-kapake wis. Sinten kok Prabu? Asu. Sabar ora kena nesu.
pecah sirahe. Aneh lho. Sapa? Sapa? Kresna sapa? Kowe pengen ngerti? Wah, jangkae. Bantinge men modar. Wani madha rupa karo adiku. Oh, apa iya? Malah guyu. Aku dara kok guyu lho. Guyu ya wagu. Ora wangun. Niate piye? Nek kula critake dawa. Lah niki nyametke kula mergo kula diracun kalih Bathara Guru. Lho. Bathara Guru ngracun karo kowe. Iya, Kakang Prabu. Nek tak slametke Kakang Semar karo Kakang Petruk. Karo Kakang Gareng Semara iso urip mesti temekeng pralaya Kakang Prabu Ndarawati. Iya Janaka, aku ngaturke panuwun ya Janaka tiba padha-padha. Kakang Prabu kok dipun dawuhi salin kula isin. Engko dhisik le salin men ngenteni karo sing tumindak ala ing tumindak awon. Sang Hyang Pikulun manik maya men rawuh nang kene dhewe. Arjuna kena ngapa ora sira pateni wong kang madha rupa. Dara Guru teka meneh nantang karo Janaka. Gong, rasah wis ora. Aku isih ora trima. Nggo karepe dhewe panesmanen jajal. Iki le metenteng ora ning ndase bapakne. Ora lega rasane atiku nek ora ngajer-jer kuandhamu Bathara Guru. Wah, bocah kewanet karo Bathara Guru. Wis Bagong wis sabar. Pukulun kula aturi ngemutaken dhateng Bagong. Kula ngertos sampeyan ingkang momong anak kula nek mboten mong anak kula ora bakal ampuh digdaya kaya ngeten. Manik Maya wonten dawuh. Coba ulun tak takon, yen to lelakon ingkang kita lakoni kaya mengkene mau, dosa sarta pidarane kudu apa? Lamun ora ana Bagong ingkang ulun mong, Semar Petruk lan Gareng Pustekaning Pati tegese kita mentala mateni kelawan dulur kita dhewe. Kita mikir punapi mboya? Inggih, Pukulun. Inggih kula nandhang kalepatan. Kula nyuwun pangapunten Pukulun. Mboya lawan ulun kita njaluk ngapura, nanging lawan kadang kita Ismaya. Kakang Ismaya kula nyuwun pangapunten. Ya ora apa-apa. Sing wis ya wis ning aja mbok baleni ya. Inggih ngestaken dawuh. Petruk ulun nyuwun ngapura, mboten napa-napa. Nala Garing ulun nyuwun ngapura, mboten napa-napa. Pukulun santai mawon. Niku klina disegawe sangsara wong kok Pukulun. Bagong ulun njaluk ngapura. Kapiye? Ngapura Pukulun. Yen ngapunten. Mboten kelingan sampeyan teng ngajeng kula. Nek ora Bagong ora ana to. Mbungok sro banget kok ning ngurine Hyang Pikulun padha wenang. Nganti kaget Hyang Pikulun padha wenang. Jaedan. Nawa-nawa niku dipikir Pukulun, mengana njaluk pertangga jiwa jambutipun ora entuk. Piye ana? Dene kalah karo aku.
Mergo ulun momong kita. Lho, kudune sing tak omongke cah cilik. Wus. Bagong, nun Bu Ulun. Ora wedi kan ulun. Takut Bu Ulun. Aja sembrono. Dados apane? Padake lagu wae. Manik Maya ulun kanthi ana ing ngundarandir bawana wonten wigatos menapa akeh ing bakal ulun paringake kalawan jeneng kita lan ulun paringi pangandikan ingkang akeh-akeh merga pendak-pendak kita isih katarungku hawa nepsu pelem pertangga jiwa jambudipun nirmala Bagong men nggawa sakarepe sak oke-oke lan sakarepe dhewe supaya dadi sarana mbangun desa Bagong nah aja dintekke. Apun kula gawake senso ajeng tak tegor. Kula mangke kula ngawat-awati dhateng Bagong sampun atus-atus Kresna ulun pasrah. Inggih ngestaken dawuh. Lah kok dadi malik aku barang. Nyun ngapunten, ayo men dienggo srana kok. Ya wis ora apa-apa sok meneh taren. Taren sing ora entuk. Mbok wis langsung wae. Arep mampir nang Madukara kok gojag-gajeg. Piye? Arep mampir nang Madukara kok gojag-gajeg. Ayo gleling sithik to ya. Mampir Madukara ketemu karo Gusti Warasembadra. Kanjeng Paran anu apa rene Kanjeng Paran iya mbok pikirane sing apik wer karo Bendara arep kurang ajar Bagong ora kena kaya mengkono iya Sinuwun Ndarawati lho kowe iki wis ora kenggonan Sang Hyang menang kok isih ora andeng lali nyuwun ngapunten Sinuwun nggih Sinuwun wah mrene dak dasmu. Mrene nemani. Ayo gleleng kok njur terus-terusan ora. Ayo gong mulih. Yo, iki sing entuk pelem. Pertangga jiwa kemampu-kemampu e. Nang wis ora apa-apa lah. Kemampu terus kowe doyan ora terus kemampu doyan. Aku iki sing rada bosok ya doyan. Kemampu ya doyan wis pokoke tak nut wae kok. Iki oke sing rada kemampu ya, Tru. Disengget yo. Ya iya. Rasa kuwatir. Aku diturai. Aku diturai pelem sing mlenyok ya ora apa-apa. Peloke tak nggone mut-mutan. Mut-mutan jengkule mlocot ora.
Janjane sirmu piye to, Bagong? Ayo mbangun desa. Bangun apa? Bangun mental dan spiritual. Lahir dan batin. Supaya desane maju. Oh, iya lah desamu ki Triwi dadi. Oh. Kecamatan Pajangan, Kabupaten Sleman, Bantul. Ngapa itu kowe iki nek aku lagi ngleleng kok kowe sekitar kaya serik ngono lho. Kaya ora entuk nggon ngono lho. Ora kuwi saking gobloke kok goblok kok dadekke lakon. Salah sing njaluk. Dadi nek perkara tekan jam 3 iki wis kentekan lakon ya bubar. Ha iki bayangke arep perang terus apa? Kurawa ya ora melu ben dewane ya wis teluk, dewane wis ngaku kapok, wis menehi pelem pertangga jiwa, jambu diponirmala. Ha ta? Iya, lho kok ta? Nggih ta? Iya. Sa bayange arep apa meneh iki? Piye, Wir? Aku tak malik Kresna apa piye? Aja dienggo ngulur wektu. Nek wis entek critane ya wis arep dikapakke meneh.